dari kami wokot keno. Piye to ki? Wis to mantu aku. Pena. Dengi tukaran saiki kok wis akur neh piye to, Jeng? Oh. Hmm? Ya dengi dilik-dilik Mas. Dilikitik nasu, dilikitik apane no? Yo sing seperti lah. Iso keri lo ding lo labar rakur mlayu sing sitoke nginceng gara-gara kena omongan apa aku noni iso langsung kabur. Ya gak mungkin lah. Ya gak mungkin lah. Nah. Ya gak mungkin lah. Ya gak mungkin lah. Juga mungkin ngopi ya sentun ya Pakno ya barang-barang. Mbak Karso ending kalian. Ki Mbak Karso kapan metune iki? Bakal saya ngidam. Dan Kepepet naskah. lagi metu ae. Bapak nambani wong ngeber. Oke Pakno. Oke. Oke. Sehat-sehat Pakno. Siapa? Ngapurang ini. Tak tuh. Gue barang kurang cepet ya. Amin. Over itu menalon kurang cepet. Itu mah kurang cepet. Gak sabar digulai kapur. Sabar digulai kapur. Aduh Pak Mantri piye to aku kok mbok karo mandek nih. Enggak muncul sama belakang lu. Mbok tenang. Apa ki? Apa ki kalimatnya ngono ae. Apa ki? Apa ki? Lah mbok buka kok pliyek. Set. Nak jasek. Bayar tuh wah kalah tuh. Ngalah. Anjir bosan iki. Kecak liar anjir lho ya. Ayo. Cebel. Udah dua ya. Tapi kate. Enggak ada kondom. Ya PTKT. Ngebes man, terus karo ngebes. Karo ngebes. Libur no. Karo ngebes. Woi, Coba aku. Ane rokok. Lagi opo? Lagi rokok. Wah, iso muni. Kok iso? Aku nih poso ya. CEO sedang menyamar. CEO sedang menyamar. Poso-poso ngomong rokok ya CEO menyamar. Menyamar jadi wong poso. Ah, jadi wong poso. Yang buriknya apa udah kampung-kampung apa? Nah, arep teki komplek yang buri ya. Lah ya. Rai. Bidu-bidu yang ono kena apa yang ono ya Allah. Dibuantem diantem wong akeh. Terus pentungi Ya, dipencali terus bencor kabeh. Lah itu acting iki piye sing untumu nyangsang ning lho piye. Ngono kabeh kok. Gak enak ya. Dadi keruyuk wong pira? Anak wong pitu. Wong pitu. Terus ngepil ke anding. Siloke kepil barang. Ngepil sistem malah suwe ora sama anak. Ini kan. Masa tak kowe jek bedu iki dipantungi jejeki digejoi ngono ae. Ya Wis Allah. mblet tangi kepruk paten ana pisan aja. Malah mbok kon mateni mesisan. Ya Allah. Tersangkane sapa tersangkane? Sangkane ya sini ya gede. Aku kowe dhewe ya. Gara-gara Mari sesuatu. wis celaka. Ngane paling. Ini baliknya sembarang ada kesempatan nanti pak. Oh.
Caranya menggunakan kesempatan dalam kesempitan ya. Oh, memang ada kesempatan. Itulah maling. Oh, Tapi itu panutan gitu ya. Oke ya, aku tuh kencan ya. oke. Iki kena mungkin contoh lur, makanya nyambut gawe sing sregep, aja sok ngono kuwi. Males nyambut gawe ending-endinge maling ya ngene iki lho. Tapi secara mengartikan mungkin contoh aku pokoknya lain pokoknya. Ya. Ngono ya oke. Makasih ya. Video kata-kata hari ini Mak De. Ade matamu mbok de iki Oh, iya, Mbok De. Masa wedok kene mbok celebok mak de lho. Nduk. Mak De. Wong lanang-lanang khusus tak omong ya, karo wong wedok iki aja sembrono, aja gampang ngapusi. Jujur luwih apik ya. Wong wedok senengane yo ngene iki barang kirane. Tukokno ngene iki bojomu bentang iso drak ngene lho, ha. Kok gedeng aku. Mbok titerak. Gimana ini? Cuaca tidak memungkinkan untuk meneruskan adegan yang gelundung. Jatuh. Satu lagi. Piye istirahat sik bolo hujan. Hujan turun. Posisi ning ndi? Posisi ndek Klepu, puncak Klepu. Pinus, hutan pinus. Hutan pinus dulu. Hujan. Hubungannya piye? Dengan sudah terang, lancar, cepat upload. Sedang upload. Awas. Oh enak. Oh enak deh. Mereka hari pun utang kembar. Satrio. Dari Mas Agus iki. Manyaran. Jan mantu idaman, gudi dhuwur gagah tatonan srawege perserse ya Allah. Tadi bojo musuh nak ayu di. Amin Nadi.